keadaan toko nih sampai koyo ngene. Buanter tenan iki mau. Ya Allah ya Rahman, gak pecah kabel lo. Ya Allah. Oke, Mbak Anna pasti istirahat yo. Iya, aku nih. Wes jarone sampean kebekan susu lo, Mbak. Wes aja ngomong. Aku wis Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Banter, Pak. Banter. Nggih. Bapak iki lho ning kene lho. Wis ngene ngene sarene. Allah. Ya Allah. Stop lho iki. Wonten iki tsunami nih sih. Tsunami lho iki. Mesti ini tsunami lah anu. Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Ini kita lah sih. Kelasnya tendur habis.